Hey,
Pati sikro anu to parit nawi iku mola kambya kong rekut lan paing pinarung ketrawakang kati ko melar ngagai kuranyo kumono mendingan para kapten budaya sing kemuliakan menika kemarakan dening para putra ingkang para prajurit Prabu Klana Sewandono. Para prajurit Prabu Klana Sewandono kacepekal sereng prenggi sak kembaran ngaturaken sugeng pinarak sugeng amit sani kados paripurnanipun pagelaranipun
kita sawarga nyuwun dumo pangestu gumur kathah dening panglipur ingkang samya rahayu kalih ing sandi kala ing wasana para tantama lumaksana makita ing bare siap siaga